pintunya kebuka. Loh, HP ku hilang. Enak apa Jon? Kok panik lho. Aku kehilangan HP karo dompet iki. Waduh, kok iso? Aku ndek mau iki balik, pintunya kebuka. Wah, pintumu sebabuk. Aku udah solusi ini. Rok lu. Aku udah solusi. Weh, apa wae? Kae mau Jon, produk sing tak gawe sing cocok kagem lawangmu. Ati mulai hayem, omah mulai aman. Kowe bosen nulis. Pengen langsung praktek. Pengen gawe alat kayak aku. Sekolahnya ning BKL, Bro. Biko, Jos.